Penjelamur lelaku. Sak mlakune sak obahe hamung dadi gunemane wong akeh. Sebab lagake kaya wong ora beres, kadang guyu lan omong dhewe. Nanging tata cara anggone keluarga ya tanggung jawab. Goleke sandang pangan sak keluargane. Wektu kuwi Wagiya mlaku karo nggawa tutup ompreng karo kothekan turut dalan. Ngalor ngidul ngulon ngetan ora genah parane. Karo guyang-guyu sajak karo ngomong. Kamangka ora ana sing diajak omong. Ngepasi ana Mbah Suta karo Lek Wagiman lagi padha njagong. Oh walah. Penggaweane mloka-mlaku ora mikir kahanan iki lagi mumet. Malah guyang-guyu dhewe ya Wagiya edan tenan. Gremenge Mbah Suta nguneni karo Wagiya. Nanging Wagiya ora ngrasake yen lagi diomongi. Katon santai sak kepenake dhewe mloka-mlaku karo nabuhi tutup omreng. Ha, anjen ketara ngono ya, Mbah. Diomong ngono ya ora ana gunane. Lah anjen dasare wong delengung. Mbah. Ya dijarke wae lah, engko kesel rak meneng karepe dhewe. Ngono kuwi ya sing dipikir apa ya? Kok sajake nganti bentoyong cara wong mikul iki. Jawabe Lek Wagiman mangsuli omongane Mbah Suta. Mula kuwi to, Man. Aku go gumun yen ngrasake Wagiya gumun. Nanging ya nyatane keluargane iki ya ayem tentrem. Ayem adem. Ya mangan ya nyandang. Kamangka ya ora tau nyambut gawe. Aku gumun Man, gumun tenan aku iki. Ya Mbah Suta. Coba mengko yen lewat meneh aku tak jalukane nomor. Mbok menawa gelem. Mbok menawa plus tak jalukane nomor. Lagi wae dirasani Wagiya liwat meneh. Wak yo. Are aku iki diwe nomor kanggo mengko bengi. Tak tombokane engko yen metu tak tukokno celana lepis. Lek Wagiman takon karo Wagiya sing lagi mlaku ning ngarepane. Wak yo noleh mripate nyawang Lek Wagiman blalak. Tombok ya. 1000. 1000. C000. Jawabe Wagiya karo guyang-guyu sajak orang legewa karo mesem guyu karo nabuhi tutup omreng. Oh walah. Ancen edan kok Mbah Suta. Ditakoni nomor kok malah dudoke dhuwit 1000. Ya Wagiya. Ancen edan Mbah Suta, edan tenan. Ora gathuk blas. Dilalah Wagiya bar omong mengkono keprungu karo Lek Jana sing lagi lewat sak mburine Wagiya. Sajak Lek Jana rumangsa seneng bareng Wagiya ngucap dudohi nomor karo Legiman. Bengine
Lek Jono meneng-meneng ucapane Wagiya ditomboki angka 1000 kanthi mantep banget. Tamdu tenan, kira-kira jam 12-an wong-wong padha tilik ning papan sing biasane kanggo nulis metune nomor. Wong-wong mau padha kuwaget jebles metune 1000 kaya sing diomongake karo Wak Wagiya. Nanging wong-wong awane padha nyepelekake omongane Wagiya dikira wong edian. Mbah Suta lan Lek Legiman jenger ning rondan. Waduh, metu tenan omongane Wagiya Mbah Suta. Ya mula wong iki, Mbah. Wong urip iki ora kena jak siya lan nyepelekake karo liyan. Sing dianggep kuwi ora ana nyatane malah ngeplesake. Lah sing dipundhung sing digawake gula, kopi, rokok ya malah ngedabrus ora tau ngepleske. Tembunge Lek Legiman semu melehke karo Mbah Suta. Gang sedhelok ana tekane Lek Jono karo nggawa rokok sak pres ditibakake ning ngarepane Mbah Suta lan Lek Legiman. Karo ngomong mengkene, iki lho Mbah Suta lan Lek Legiman, ya tak perseni kanggo rokokan lah. Lumayan aku entuk nomor wingi lho sing ngandani Wagiya tak tomboki jebles metune 1000. Ya mbah ya mung sithik kok, mung sithik lumayan kena kanggo butuh, mung 100 jutaan tok kok. Kanggo butuh. Ya wis aku arep nggathuki Wagiya ora ketang 10 juta arep tak wenehake persen. Arep tak wenehi persen ben seneng atine. Bar omong mengkono banjur Lek Jono mlaku nerusake goleki Wak Wagiya. Mbah Suta lan Lek Legiman kaya disamber bledek. Rumangsa isin diwelehake kahanan sing ora disangka